Raden sedaya ngadhep ing kahyangan. Sasonggur mangsang wayah sumula madangipun kaing gunung sirna kumecaping kartika ing gegono wancine wis gagap rahina sumyuting samilono ambabar ambabar kegondo karo umumnya swaraning pratisan binarum turu ing saka Prajurit Desa Gayu Palungguhan Ulun boya samar saka pandulun wayah ulun Sediwa kang ngadhep ana ngarsa munggah ana kayangan alang-alang kumigil nggih Sediwa padha kandhraja lu nampi masih kuwi wangku ulun padha wawenang ing wayah ngadhep manggih kawigaten bareng wayah ngaturaken sungem ulun ya ulun tampa ulun muring pangastuti ulun ninggal tampan ana kula pundi wong saka mugi dosaken jejibat salami-laminipun ing wayah gesang wonten Madyapada Sediwa ya Sediwa kundha sabda dalem wangku ulun padha pawenang punapi wigati kita ngadhep ana ngarsa ulun sumengko pengawak bojo andamel sasi larut cayane bindi tingali Sediwa ih wale-wale mongko ulun ing wayang bandhaus mateng para kadang kula Pandhawa lan langkung Prabu Putadiwa gandeng para kawula Matana nampi bebendu ning Jawata nampi cobinipun Jawata nangkung para kawula saged wangsul kados suwi-suwi malih nang ngedah Mawisrana nggayuh nugraning dewa
Inggih menika Wahyu Sekar Pancasari. Ulun ing wayah kapitados batang para kados ngadhep wonten ngarsa Paduka Mukulun badhe nyuwun nugraning dewa Wahyu Sekar Pancasari. Oh ngajara Trisanggayi Palungguhan Ulung. Sedika madung dawuh. Pancen wis pinesti Wahyu Sekar Pancasari iku sing duweni wayah ulun Pandhawa. Pinangka sarana para kawula ing Ngamarta sing padha nampa cobaning Jawata. Mekaten lho. Gane tekan titiman sang Wahyu lenggah ana karo Ngamarta. Dina iki Sedewa ulun percaya supaya boyong Wahyu ana ing kraton Ngamarta. Sejatine sing kuat boyong Wahyu iku wayah ulun sebodro. Nanging gandeng Arjuna agi wae peteng jagate. Ulun percaya marang kita kang ulun percaya supaya boyong Wahyu Sekar Pancasari ana ing kraton Ngamarta. Nggih. Ayo tata-tata ning Nocetamu. Ulun bakal nyuwun ana ngasane Gusti kang bodho mati. Wahyu Sekar Pancasari supaya bisa medhun ana Mertapada. Lenggah ana kraton Ngamarta. Wasmeraina semopang ngaruna katinetane aku Prabu sabdaning gugila renekani kura sagetar kekidungan dengkung lir musing bini pandha babatok ing ayambono wis sarekan manahku kunjuk ana ngasane Gusti kang nyipta jagat datang kanyono-nyono ana gebyah-gebyah ing Jumantara yaiku Wahyu Sekar Pancasari. Medhuning Wahyu Sekar Pancasari sinarengan suwun kok bisa belahno jagat. Sayang Dewa pinangka sekaring bawana main-main kaenganmu suwela gringging ngajolat bisa ngari Palungguhan Ulun Wahyu Sekar Pancasari wis tumurun ana ngarsa ulun nggih matur sembah ulun enggal tata-tata diboyo nggih wis tak kendhal nanging ulun mundhut sawise Wahyu Sekar Pancasari kita gawa banjur tumeka ana kraton Ngamarta. Ulun mundhut wayah ulun Janaka kudu balen karo Sembadra. Kados pundi ulun?
Ul mundut payah ulun Janaka kudu balen karo Sembada. Kudu pisah karo Wiswati. Dewi Wiswati iku titah nanging iku dudu sembarang titah. Iku mung kepengin bakal gawe piteneng Wayah Ulun Pandhawa nanging Buya Ketara. Aduh. Wis saken dawuh ulun. Menika mangke badhe kula aturaken dhateng Kang Mas Arjuna ya. Enggal tata-tata ya, Kin. Pangyu dipun. Wis saken dawuh nguntaken bakal pangestaya sing ati-ati. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Sinukmaya winaya ing sepi Sinukmaya winaya ing sepi Samempan telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyap-layaping aluyup Dicuni kula Kakang Duren kula tuntul aku Duren isi tepik niki kayangan alang-alang kuning kok alang-alang kumitir nggih isi tepik munggah gunung tetung liyung menek ondo besi aduh ngekoso temen iki munggah gunung tetung liyung menek ondo besi nggih nek nggawa piye lho utawa kapulcing ora kenal wong yo dhuwur kok kapulcing lho disambung-sambung ora iso niki badhe kaya ayu sekar Pondosari nggih karepen bulis rawat dalem karo Sembadra nggih kula niku jane masak karo bulis rawat bocah luang kaum tampon duwe bojo niku jane nggih rono ming dhewe rene ming dhewe dan saking ora sabun ngetang ulon nggo ape mampir warung golek sabun sanlet nggih kula dimasake karo wis Rusake. Ya jane niku wong ya duwe kepinteran iki kok ya. Urusan gon bojo kok ya angel. Lho. Napa kok lho tak. Kula karo Sedewa. Oh. Sedewa. Nah niku medun saka
gunung Himalaya Kedung Liung saja kok bungah temen engko gak iki gawe Hyang Dewayu sekarang Pancasila Pancasari Sedewa makan kok Sedewa nyoto yen pandhita kang Karya Wangsit benda kumbang saka madusarining tawan oh lore kontos kudu manjal-manjal ora bakal sinangling Sedewa iki nggih kula pangan nata-nata semua mangan iya napa kula muntring pangestu kinipun mangan tamanana kula pundi paman lah kok bunga temen wis ngendi ae ora sing ketok mencorong kuwi apa Sedewa iwale-wale menapa nembe kemon ing kemutra menika suwan wonten kayangan ngundarandir bawana nggih kayangan alang-alang kumitir ngadeg wontenipun pulun padha kawanan oh lah ngono Sedamu apa Sedewa? Nggih, nugraing Wahyu Sekar Pancasari. Lah dalah. Oleh gawe nggih angsal damel. Turun maina pangalengan mira lumajaring latri dinandari sang terus tuju ngono kapisanan pemantio sang toko gandul ngasta pusaka saka lima dondongane kuwal saking ngasta tumawa dadanipun kados dewa satemah ngoblak ing pangraga dewa kantoko Sedewa mang napake Kakang Tuna kula tamani cundemane mudyar Sedewa lole oh nggih syukur niki Wahyu Sekar Pancasari tentangan kula oh niki napa nggih lah niki mangke pun cetha wela-wela yen Buris Rawa iso rapi karo Sembadra jelas niku pun cetok nggih mengkene rabi karo Sembadra Buris Rawa terus padha rupiah suka pansuka ngundang Jatilan Kelek arek campur sari golek ning sing ayu-ayu niku nggih wah cocok nggih cocok pun jelas niku wayangan rasa larang nggih wah jen nggih syukur nek bisa nglakon dawuh kalih Sembadra pun cetha niki mangke rapi cetha terus kula nampi bebungah sangang-sangipun nggih kula panjenengan dadi pendhita mustikaning pendhita Ngastina
mundak bayar kula nggih sampeyan yang mundak kula niku malah dipotong ya sampun to dipane kula kepen kok saniki Tendorowati Sembadang PA Antara Bersama Sembadang Durno mitengah karo aku iya ya sadadi apa Wahyu Sekar Pancasari tok dawa aku krungu yen kanggo srana ngredhauk Brasawa karo kakanggo Sembadra sing jeneng Judo Pati Wahyu kuwi ora ngasali Gusti kanggo Bodowanti yen durung pestine dadi Judo daping Brasawa ana sangkan parane kakanggo ora dadi judune Burisrawa Yus, iki aku bal lumaku ana kantong matur matur ana asale para kadang yen to Wahyu Sekar Pancasari dibegal karo Durna